Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi wa kafa. Wassalatu wassalamu ala nabiyil mustafa wa ala alihi wa sahbihi ahli sidqi wal wafa. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Bismillahi ma sya'allah la yasqul khaira ilallah. Bismillahi ma sya'allah wa yasrifu su'a ilallah. Bismillahi ma sya'allah ma kana min ni'matin fa minallah. Bismillahi ma sya'allah la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Maulaya shalli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim ya rabbi bil mustafa baligh maqasidana wa fir lana ma ya wasi'al karami huwal habibul ladzi atuli kulli hawli minal muqtahimi. Amma ba'd. Hadratal muhtaram minal mukarramin, para alim, para ulama, para asatidah ingkang tansah kula hormati nuliji, ingkang tansah kula mulyakaken. Wabil akhos dumateng akhinal kiram panjenenganipun Rama Kyai Ahmad Jazuli selaku pengasuh pondok pesantren Sabilus Sa'adah ingkang tansah kula hormati nuliji, ingkang tansah kula cabung barokah ilmunipun. Wabil akhos dumateng akhinal kiram panjenenganipun Rama Kyai Ahmad Syahidin ingkang tansah kula hormati nuliji, ingkang tansah kula cabung barokah doanipun. Wabil akhos dumateng akhinal kiram panjenenganipun Bapak Kyai Ahmad Khairuddin ingkang tansah kula hormati nuliji, ingkang tansah kula taati fatwa saha dawuh-dawuhipun. Wabil akhos dumateng akhinal kiram panjenenganipun Bapak Kyai Aminuddin saha dumateng panjenenganipun Bapak Kyai Abdul Hamid ingkang tansah kula hormati nuliji, ingkang tansah kula taati. Wabil akhos dumateng akhinal kiram panjenenganipun Bapak Kyai Ahmad Sholihin ugi dumateng Al Ustad Ihya Ulumuddin. Wabil akhos dumateng Al Ustad Adini Rahmanuddin ingkang tansah kula hormati nuliji, ingkang tansah kula ta'zimi. Dumateng sedaya para rama kyai, para bapak kyai, dewan asatidah pondok pesantren Sabilus Sa'adah, mudah-mudahan sedaya para masyayikh, para guru-guru kita tansah keparingan sehat panjang yuswa, yuswa manfaat ingkang barokah sumrambah dumateng kita sedaya para jamaah. Amin Allahumma amin. Wabil akhos dumateng forum komunikasi pimpinan kecamatan Purwojati. Wabil akhos dumateng Bapak Camat atau yang mewakili Bapak Kapolsek atau yang mewakili dari sektor kecamatan Purwojati, Bapak Terkamil atau yang mewakili saking Koramil kecamatan Purwojati dan hormati. Dumateng sedaya para pengemban tim projo, para penggawa tim projo, aparatur pemerintah desa Kaliwangi. Wabil akhos dumateng panjenenganipun Bapak Rohman selaku kepala desa Kaliwangi beserta perangkatnya, yaitu seperangkat alat sholat dibayar tunai
Bapak Sedes, Bapak Kadus, Bapak Ketua KPD, Bapak Satwa PPD, Bapak Kaur, Bapak Kaum, Bapak RW, Bapak RT wonten ing kathah Kaliwangi, kathah saha hormati lelinje, kathah saha kula mulyakaken. Wabil akhos dumateng khatimin khotimah santri putra santri putri pondok pesantren Sabilus Sa'adah. Mudah-mudahan para santri pondok pesantren Sabilus Sa'adah dipun dadosaken dzurriyyah ingkang saleh lan salehah, dzurriyyah ingkang ahli Quran, dzurriyyah ingkang ahli kitab. Amin Allahumma. Wabil akhos dumateng para wali santri ingkang tansah hormati lenjing ingkang tansah kula mulyakaken, para alumni, para donatur, para santri tan menika kawula hormati. Wabil akhos dumateng keluarga besar Ibu Hajah Saiyah, Ibu Hajah Siti Aminah, Ibu keluarga besar Ibu Suminah ingkang tansah hormati lenjing ingkang tansah kula mulyakaken. Wabil akhos dumateng Kang Vidya Surya Nahdlatul Ulama Ranting Kaliwangi. Wabil akhos dumateng keluarga besar Muslimat Nahdlatul Ulama, Fatayat Nahdlatul Ulama, keluarga besar GP Ansor, rencang-rencang Banser ingkang ikhlas setia ngadeg leyer. Mudah-mudahan dipun tetepaken Islame, dipun tetepaken imane, dipun tambahi ihsane. Allahumma amin. Sing sami jumeneng ngadeg meriksani pengaosan wonten ing layar, mudah-mudahan uripe tansah berkah mayar. Sing para santriwan santriwati, jombloan jomblowati, bakal mbah putri, sing prawan-prawan dan cepet entuk suami, sing joko-joko dan cepet rapi, sing tua-tua moga-moga pada cepet entuk rezeki dan enggalo mangkat haji. Allahumma. Bapak Ibu para tamu undangan, para bapak haji bu hajah, para calon haji, para calon hajah, hadirin hadirat ma'al muslimin wal muslimat rahimakumullah. Pertama dan yang paling utama, marilah kita panjatkan puja dan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa ta'ala. Iqraran bi qaulina alhamdulillahi rabbil alamin. Dengan kairing rahmat hidayah saha inayahipun Allah Subhanahu wa ta'ala kanthi kaparingan nikmat iman, nikmat Islam, nikmat sehat panjang yuswa, sehingga kita saged makepal wonten ing menika majelis, saged bermuajahah bil wujuh dalam rangka haflah akhir sanah atas syukur lil ihtitam Al-Quran wal Kutub, keluarga besar santri putra santri putri khatimin khotimah pondok pesantren Sabilus Sa'adah wonten ing Tlatah Kaliwangi Kecamatan Purwojati ingkang kaping 7. Ingkang mugi-mugi mawon menika majelis ingkang penuh ibadah, majelis ingkang penuh berkah barokah saking ngarsanipun Allah Subhanahu wa ta'ala. Amin Allahumma. Salawat salam katur panjuk dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Muhammad adalah satu-satunya Nabi yang bisa memberikan syafaat kepada seluruh umatnya. Mudah-mudahan kula lan panjenengan sedaya tergolong umatipun Rasul ingkang pikantuk syafaat fit dini fit dunya wal akhirah. Allahumma amin. Allahumma amin. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Bapak Ibu kang tansah kula hormati, maring sawah wayah wengi negor kayu cengkeh berkah desa Kaliwangi, ibu-ibunya ayu terlenjeh-lenjeh. Gusti Allah ngendikaken walladzina amanu asyaddu hubbalillah. Ternyata wong sing beriman adalah tiang ingkang cintane paling kuat dumateng Gusti Allah. Panjenengan rawuh wonten mriki desek-desekan umpel-umpelan ning nggih mboten krasa sayah, mboten krasa gerah gara-garane lagi cinta. Rawuh ten mriki sampai tekan jempol karo kancane nggih mboten krasa sakit gara-garane lagi cinta. Sami jumeneng mboten saged mriksani mumpuni langsung mriksani teng layar nggih mboten rasa mrina gara-garane lagi cinta.
Wis ngajine lempakan yang ngadeg ora keduman nggon ora keduman senek maneh. Niki mboten ngrasaken colok gara-gara lagi cinta teng sinten? Mumpuni salah alamat. Cinta kalih Kanjeng saking cintane santri pondok pesantren Sabilus Sa'adah kalian Kanjeng Nabi wali santri ngontenaken pengawasan dinten menika perjuangan keikhlasan luar biasa. Bayangkan Bu niki karube duit tanggunge duit background-e duit air mancure duit ijine duit seneke duit sound sisteme duit mumpuni duit tanpa keikhlasan dari wali santri dan masyarakat Kaliwangi boten mungkin Allah meridhoi pengaosan semeriah niki. Masya Allah luar biasa. Tepuk tangan dulu dong untuk panitianya luar biasa. Sing keprok uli duit 17 juta. Dan ziarah Mekah Madinah. Kita bisa jadi bapak haji ibu hajah. Amin Allahumma amin. Gusti Allah ngendikaaken al malu wal banun zinatul hayatid dunya. Namanya harta, namanya anak, zinatul hayatid dunya, perhiasan tengah alam dunia. Jenenge tiyang sepuh mriksani anak sehat tok dirasane ini senang. Betul Bu? Luwih kagungan putra gelem ngaji salat ora ketinggalan teng dalem gelem tadarus Quran karo tiyang sepuh ngormati karo wong liya ngajeni rasa bangga luar biasa. Leres ning maaf zaman seniki kathah tiyang sepuh salah menanamkan mindset teng anak. Angger anak bocah pinter sekolah wong tuane ngucap Dek, nek ngesuk kwa ranking siji maning nang kelas bakal terdaftar mari sekolah negeri favorit. Wong tuane ngucap begitu. Tapi giliran anak bocah nakal, wong tuane ngucap bocah gledut kowe terus nakal. Si nakal betok mlebu pesantren gue. Itu bahasanya orang tua. Maaf. Kalau sebagai salah satu santri orang terima angger dikirane pondok pesantren kandange bocah lucu. Nah terkadang waktu yang sepuh ngucap lah bocah mondok ngerti apa menggedatar gedodor sarungan tok. Oh jangan salah, jenenge santri walaupun teng pondok ngajine kita tok mertu saking pesantren dados anu ngikon macul ya pinter mengerti kelapa ya bisa ilmu politik ngerti dan iki silagi ceramah apa utuh santri bisa nih ceramah model kayak gini mboten namung sekedar jebolan Kam TV juara siji audisi terus bisa ceramah begini gak semudah itu guys. Man arada ayyakuna ibnuhu aliman falyukrim al-ghurabaa. Barang siapa kepingin gadai anak keturunan ingkang alim maka hendaklah senang muliaaken piantun ingkang alim. Kepingin deni putra putri soleh-solehah monggo titipaken teng pondok pesantren, titipaken teng madrasah, titipaken teng gene TPQ. Bu Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Yang belakang sana halo. Halo. Yang belakang halo. Halo. Masih sadar? Alhamdulillah. Kedungan senek napa mboten? Ora kedungan? Ya Allah, mulane makate sing kasih. Sing ora kedungan senek tetep rezekine sing barokah. Amin. Allahumma amin. Lebate tanglet Bu.
jenengan dados tiyang sepuh pernah tukaran kali putrane napa mboten? Sering. Sedelenge kula terasaken sekedap iklan rumiyin. Matur sembah suwun Mas Banser. Alhamdulillah. Nembe kali niki kula ngaji rasane seneng diladeni karo Banser ganteng-ganteng. Matur sembah suwun. Senajan dene buka tutup karo lirik. Bujang iki. Bujang nih. Bujang. Bujang. Terus apa hubungannya karo nyong? Embok barang bahasane. Matur sembah suwun Mas Banser. Banser niku Masya Allah tentara mboten gajian, jangan gajian kadang-kadang rokok berametu. Tapi ikhlas. Banser niku berjuang kangge murid-murid Nahdlatul Ulama. Maka niku sepatune tuku dhewek, bajune modal dhewek. Gak pernah jaluk-jaluk karena kok niat murid-murid Nahdlatul Ulama. Tepuk kanan dulu dong. Wakil dari Ibu Anton. Sing keprok utangi lunas kabeh. Semoga kekarutan. Moga-moga rezekine sing barokah. Amin. Masuk-masuk Kak Banser. Banser itu membawa nama baik Nahdlatul Ulama. Tenggene fitnah-fitnah yang luar biasa kejam tenggene masyarakat. Yang itu sampai seragam saja dipermasalahkan. Tapi mudah-mudahan berkah dari Nahdlatul Ulama kita pun diberkahi kesana oleh Gusti Allah. Allahumma amin. Bu, pernah tukaran kali putrane? Bukan pernah tapi sering. Bisane sering. Sering tukaran kali putrane. Anu kira-kira sing angel bocahe apa sing ngeyel sing tua? Pada baik. Sing jawabe pada baik ketarake wong tua sing ora gelem disalahna dhewekan. Maaf. Kiai kula ngendikaaken ternyata mulang bocah karo mulang wong tua niku luwih angel mulang wong tua. Soale entute bocah karo entute wong tua munine beda. Tenan. Entute bocah munine saru. Ora sengaja bocah kepentut ngarepe biyunge. Ya semorom bejudan. Sembarangan. Entut ngarepe wong tua saru. Entute munine saru. Tapi giliran ibune berat ngarepe bocah. Ibune jawab ora apa-apa wis baiki. Gimana? Kira-kira niku kira-kira sing angel bocahe apa sing angel sing tua? Kata-kata wong tua juga arogan. Sadere lanjut kula suwun kotak infake mangke nek dipimpin teng kula karena sak mangke badhe tarikan infak harus ada akad yang jelas infak jariah niku dados kotak amalnya nanti nunggu apa saking kula karena kula pun juga kepingin aweh nang kene buat dikira yang jarkoni bisa ngajar bisa ngelakoni. Sebagai wong jaluk kan kudu ana omonge. Nggih Bu nggih. Nek tiba-tiba langsung disodoraken kotak amal kan kita bingung. Arep awis sedikit apa akeh kita harus tahu rumin. Niki kotak amal tujuannya infak jariah kagem napa kan begitu. Kalau sakjane pun persetujuan dari pakai dan panitia ada pembangunan masjid dan lain sebagainya kotak amal tapi sak mangke menggo agak saking kawula rumiyin nembe dimulai wis dijaluki. Dengan sinora fokus sama Nabi Muhammad. Kira-kira niki ngaos tenggene Sabilu Sa'adah kira-kira rampung selesai jam pinten niki Bu?
loro. Ini sound system sing matur. Sound system kan orang bayar inyong ya. Takon kali ibu sing pada urunan. Bu, rampung ngaji selesai cakapan jam pinten? Jam 15. Jam 12 sunyi. Kalau munggah setengah 10. Mudune jam 12. Berarti ngajine rong jam setengah. Wonten keca rong jam setengah. Wonten. Sinten? Nyong. Mudah-mudahan sampai pun acara tidak ada halangan suatu apa. Allahumma. Allahumma. Wong tua kudu paham. Ternyata rukune wong ngaji onten 3. Sepindah santri, yang kedua wali santri, yang ketiga adalah guru ngaji. Wali santri niku kudu ndukung putra-putri ngaji. Maka ketika anake derek ngaos ta'alum teng pesantren, wong tuane kudu wonten pasrahan, wonten akad ingkang jelas, boten namung sekedar bles daftar langsung mlebu, boten, tapi wonten akad sing genah. Contoh, nun sewu Pak Kiai Ahmad Jazuli niki yogane kula, anake kula, kula titipaken tanggane Sabil Saada. Jenenge bocah umpamane nakal, anake kula disuntik kula ikhlas, dijewer nggih kula ikhlas, tapi anake kula titipaken wonten mriki boten namung sekedar kon pinter. Nek kon pinter kok kula boten gumun wong seniki Google mau nisuli pinter. Kula boten gumun karo bocah pinter. Ning kula gumun kali bocah ingkang kagungan adab ingkang sae. Mulane kula titipaken teng pesantren, monggo didiken pertama ngagem adab. Nek mampu ngormati kiai, berarti mampu ngormati tiyang sepuh. Nek adabipun wonten, maka insyaallah ilmune bakal kadut. Ngaten niku Pak Kiai Ahmad Jazuli niki sekalian wonten gula kopi teh. Niku jenenge pasrahan. Dadi wong tua niku betul tanggung jawab kali putra putrine. Soale buah jatuh tak jauh dari pohonnya. Ngaten nggih pepatahnya. Buah jatuh tak jauh dari pohonnya. Bapak ibune seneng ngaji, insya Allah anaknya dadi santri. Buah jatuh tak jauh dari pohonnya. Tapi jangan tenon sewu, buah jatuh tak jauh dari pohonnya. Bapake kalong, anake kampret. Bapake nyolong, anake nyopet. Nah, alhamdulillah ini. Maka orang tua niku figur. Orang tua adalah tokoh idol yang akan dipuntiru kali putra putrine. Maka Syakban niki kita dipun ajak kali Sabil Saadah, ayo kita persiapan fisik, kita persiapan mental kita, napa malih pun saged namung 3 dinten malih menuju Ramadan. Saderenge ngaji lanjut, namung badhe seketik nyentil bab Syakban. Bu, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tenggen kula kroya Cilacap. Mas Tani Syakban niku bulan sadran. Cara kiai mriki napa nggih? Oh sami. Tenggene kita Durratun Nasihin, ternyata Syakban niku terdiri dari 5 huruf. Huruf yang pertama Shin bermakna syarafah, artinya mulia. Tulis. Bu, Mas kok buku napa mboten? Kebiasaan. Nggih. Bapak Guru. Bapak Guru. Assalamualaikum. Mas kok buku napa mboten, Pak? Mboten. Beto pulpen napa mboten? Niki kula takon tenanan. Ulangi. Mas kok buku napa mboten?
Mboten, betul pulpen apa mboten? Betul? Betul pulpen? Pundi pulpene? Pak Polisi Langka, pundi pulpene? Hah? Kejagung. Tekan kene pikiran ini orang nyandap orang. Kayak itu ngajinya ngandap jam 12 bengi. Sampun, sing mboten ngastok buku pulpen ndak apa-apa, karena ngaji dinten niki berarti non sewu ngaji kuping. Tapi walaupun ngaji kuping, bubar pengajian aja dadi wong tulen, metu terus kelalen. Tenggene Duratun Nasihin, Syakban niku terdiri dari 5 huruf. Pertama shin bermakna syarafah, artinya mulia. Huruf yang kedua huruf ain bermakna aizah, sing artine luhur. Huruf yang ketiga geneku huruf ba bermakna birrullah. Napa Bu? Birrullah. Semangat banget wong wadon kene. Beda karo wong lanange, malah wong lanange melompong tok mangkane. Coba lagi kepikiran, oh ki asline ngubungi. Coba pancen lihat ciri kira mandang merongos. Misalkan orang kemedek, bahwa wonten sing lutik-lutik ngamburi. Dene kok mumpuni orang lenje kayak biasa nih ya. Kita ngenteni lenje dan orang lenje. Non sewu Bu, non sewu Pak. Anu kula pun diomongi tok bapak biyunge kula. Mboten kangen lenje Bu jari 21 taun. Ora lenje-lenje. Seleringe wonten sing laporan. Bapak-bapak bar melu pengajian mumpuni srong idep ora bisa turu kepikiran mumpuni. Akhirnya terus dorong ora pati lenje. Jajal kini untuk belajar mareni. Sallallahu Nabi Muhammad. Huruf yang keempat ini ku huruf alif utawi hamzah bermakna ulfah, merajuk kasih sayang. Kau sing ba birrullah niku artine kebagusane Gusti Allah. Dipungkasi huruf yang terakhir nun bermakna nurul farohah, sing artine cahayaning kebahagiaan. Mula tenggen kula kroya ten Cilacap Syakban niku diwastani bulan Sabran. Cara Kaliwangi oh sami Sabran niku asal kata saking sodron. Sodron artine dada, syadrun lapang dada. Dados ulang Syakban niki artine kita ken jembaraken manah, melapangkan dada untuk jaluk ngapura-ngapuranan karena kita hendak masuk bulan Ramadan. Sampai Kanjeng Nabi ngendikaaken la tuqbalu saumu zaujatin bila ridho zaujiha. Buatan ditampi puasane seorang tiang istri apabila belum jaluk ridho kali sing kakung. Dereng ditampi puasanya seorang istri apabila orang jaluk ngapura karo sing lanang. Bapak nglutik sing wadon kowe rungokna. Ibune samoriye emang wong wadon tok sing duwe dosa. Maaf, iki mangke niki dalil bukan untuk mendiskriminasi wong wadon iku mboten. Diwastani oleh Kanjeng Nabi la tuqbalu saumu zaujatin, ora ditampa puasane wong wadon bila ridho zaujiha, sing dereng jaluk ngapura karo sing lanang. Kenapa kok wong wadon disiji jaluk ngapura? Karena Kanjeng Nabi mriksani menilai wong wadon niku makhluk sing luwih bijaksana ketimbang wong lanang. Karena ternyata secara keilmiahan wong wadon niku 86% mikirnya pakai rasa.
mikirnya pakai emosional, bukan berarti wong wadon bodoh niku mboten, tapi justru karena 86% wong wadon mikirnya pakai rasa, justru wong wadon niku instingnya kuat. Mulai sing lanang nang sangkan parang pemilik wong wadon liya ibune nang omah kerasa. Karena wong wadon mikirnya pakai rasa, instingnya kuat. Cuma kekurangannya wong wadon niku nun maaf lebih rapuh, langkung cengeng. Ana masalah nangis, anak ora bisa ngaji nangis, ora bisa munggah kelas nangis, ora ranking siji nangis, ora bisa urun arisan, ora uli arisan, lengat jawane larang. Jenenge wong wadon karena 86% mikirnya pakai rasa. Beda kali tiang kakung. Ternyata secara keilmiahan wong lanang niku 86% mikirnya pakai logika, selebihnya nganggo rasa. Mulane jengkele wong wadon karo jengkele wong lanang niku beda. Maaf, jengkele wong wadon karena emosionalnya tinggi, mulai jengkel kayak knalpot bocor, apa kowe disampaikan. Beda kalau jengkele wong lanang. Jengkele wong lanang rata-rata biasanya meneng. Nggih Bu nggih. Wong lanang jengkel biasanya meneng. Karena wong lanang jengkel kok kakek omong cerewet alias guci, kuwi perlu dipertanyakan kelanangannya. Teman-teman apa ora? Mulane justru dalil mangke niki nyebataken wong wadon kok sing njaluk ngapura dhisik karo wong lanang, karena ternyata wong wadon dinilai lebih bijaksana, lebih kewes, lebih luwes nek sing wadon dhisik sing njaluk ngapura. Masya Allah. Mulane dipun wastani Ramadan ke Ramadan, Syakban niku adalah sabran keng lapang dada, jembaraken ati diwastani sadrun. Ana malih sing ngarani ruwah. Nggih Bu nggih. Laras nggih Pak Lurah. Pak Lurah campur di Pak Lurah. Menika Pak Lurah, menika Pak Camat yang ngagem batik. Alhamdulillah. Oh Pak Babinsa. Jadi Babin Kamtip Mas Rawu, Babinsa juga Rawu, lengkaplah sudah alhamdulillah. Saya itu kan nggih. Nggih sewu Pak Babinsa. Biasanya ngagem seragam niki mboten dados kronik ora dikira paham. Ternyata dari tadi Pak Babinsa mendel jebule boleh menang orang nyanyi. Tinggalkan ayah, tinggalkan ibu, izinkanlah daku berjuang di bawah kibaran sang merah putih. Majulah, ayo maju menyerbu, serbu tidak kembali pulang sebelum kita yang menang. Walau mayat terdampar di medan perang untuk bangsa, akulah berjuang. Nyanyi betul begitu Pak Babinsa. Pak Babinsa ngecungaken jempol karo ngendika sabta warga. Satu, kami warga negara Kesatuan Republik Indonesia yang bersendikan Pancasila. Dua, kami patriot Indonesia, pendukung serta pembela ideologi negara yang bertanggung jawab dan tidak mengenal menyerah. Tiga, kami kesatria Indonesia yang bertakwa kepada Tuhan yang Maha Esa. Empat, ingin tahu lanjutannya Pak Babinsa? Undang saya di markas Anda. Sebelah kalau promosi. Sing dadi tentara, ingat dunia sementara. Sing dadi lurah, sing rajin ibadah, Pak Lurah. Kepanggih pinten iki Pak Lurah, sering sangat. Pak Lurah kudu rajin ibadah, ngenjan nek wonten masjid mushola Kaliwani, wayahe salat kok masjid dereng azan, lurahe sing kon azan. Pak Lurah langsung pucet. Kiai kula titip pesan. Jadi pemimpin itu
cukup sholat 5 waktu aja ketinggalan. Qobliyah ba'diyah boten usah ora apa-apa. Ben qobliyah ba'diyah Pak Kiai mawon ingkang melaksanakan. Dados kepala desa cukup sholat 5 waktu aja ketinggalan, puasa Ramadan dilakoni, jujur adil plus aja nyolongan. Wis kegetok. Soale kepala desa niku mentale kudu kuat. Anak dalan bosok si disalahna lurae, anak bansos kurang tepat sasaran si disalahna lurae, anak umah reot si disalahna lurae, sampai-sampai randa babaran syukur tanggung jawab lurae. Maksudnya tanggung jawab dibawa rumah sakit yang randa melas. Maka memang dados kepala desa niku resikonya besar. Lumangke niki tanglet kalian Bapak Kiai Ahmad Jazuli. Niki Pak Lurah mangke sambutan napa mboten? Beliau ngendikan mboten rasa sambutan mumpuni karena sambutannya pun kathah, acarane pun warni-warni. Dados beliau rawuh mawon rasane pun seneng mriksani santri-santri padha semangat ngaji, penerus generasi muda-mudi kaliwangi. Begitu bijaksana kepala desa kita. Tepuk tangan dulu dong. Insyaallah besok telung periode. Tapi gak perlu Pak Lurah. Masya Allah ramuan-ramuan. Saya terserah saking masyarakat. Kalau masyarakat milih-milih, muka-muka niku dipilihlah kula karena kersane Gusti Allah. Amin Allahumma. Amin. Dadi lurah, rajin ibadah, sing dadi GP Ansor, ya Allah, 12 niki kali Pak GP Ansor. Kayane rajin puasa. Anak-anak kok wis kon sewu. Justru wong gering niku tandane ora duwe dosa. Sing lemu kakian pahala. Sing dadi polisi ngermenteng kelek nonton giling hati-hati malaikat saben detik mentelengi. Tukang ngarit ditilang. Jangan dia ini ditilang. Orang takon ya kakek ini matur sing buri beda lagi apa sih gede tewa melu curhat sere beda kan berarti tilang kamu jenengannya melu ditilang ini gara-gara lodos lampu merah ini salah tapi kan ngetutna piano polisi boleh wiu-wiu polisi wiu-wiu ngetutna mau ditilang gara-gara orang nganggo prosedur. Pak polisi pun menjalankan tugasnya alhamdulillah. Terdeleng kok polisi lagi hamil 8 bulan saja. Masa 6 bulan ini gak ya polisi lemah gak berani dengan apa. Silakan Pak polisi. Betul-betul. Kalau polisinya badannya subur, tandanya masyarakatnya makmur. Amin Allahumma. Sehingga Pak polisi sudah dimumpuni, bisa ngomongi, sudah bisa ngelakoni, bisa cara yang lakoni. Mereka sudah santri, sanggup akan meneruskan ke tuntunan RI. RI ini kenapa Bu? Ya benar sih, tapi kan mandan kurang pas. Bila generasi santri sanggup akan meneruskan ke tuntunan ini pun Rasul Ilahi Yusakina. Bebek, banter, salah. Mulane monggo sing dadi santri ya kudu gelem ngaji. Niki bulane bulan ruah. Ruah niku asal kata saking ruhun ruh kang siji. Biasa maaf, biasane wong Jawa susah ngucap arwahun. Akhirnya ngucap sabran dadi ruahan. Ruahan niku adatnya kita tindak mari makom, bersih-bersih kuburan,
kirim donga karosnya alam kubur. Kenapa begitu? Karena niki mundut saking huruf alif tenggene syak dan geniku ulfah, merajut kasih sayang. Dan terus muni ngerajut kasih sayang orang namung kali makhluk sing urip, kali arwah-arwah sing sampun ngrungini kula panjenengan sedaya, kita kirim donga maringi hadiah kali sing alam kubur yen ndongakaken niku sing diwastani ulfah, merajut kasih sayang. Mulane identik lah kalau bulan Syakban pengajian dalam rangka haul kali haflah akhir sana niku rata-rata. Kenapa? Gini ku kita bisa ngaji akhir sana lulus boleh ngaji, bisa kirim donga ngelu haul maringi donga karos alam kubur kan karena gara-gara ngaji. Nek mboten ngaji lho kepipun badhe kirim donga karos alam kubur, ya bisa maca surat Yasin diwaca latine. Karena boleh ngaji orang bisa maca Al-Quran, gara-gara belas buatan pernah ngaji ya ora bisa maca Al-Quran. Akhirnya boleh kirim donga maca Yasin sing diwaca tulisan latine. Bismillahirrahmanirrahim ya Asin. Sing diwaca tulisan lagi nek ngene ya Asin. Wis dalam kubur nyengir-nyengir. Mulane kudu bangga Kaliwangi duwe pondok pesantren Sabilus Sa'adah. Ana sing mukim, wonten sing tesi kalong, wonten sing ngajine namung sore kemawon. Lek musolane alhamdulillah rencane badhe dipun renovasi. Barang wis direnovasi badhe dipun damel masjid. Ngaten Kiai, Pak Lurah, mohon izin niki ngapunten karena saking panitia ada titipan amanah maka harus saya sampaikan. Mudah panjang ikhlas untuk menjalankan titipan amanah. Waktu dawa selembar nanti full. Mumpuni kayak surat cinta. Mumpuni, mohon maaf ada kabar baik dan kabar buruk. Kabar baiknya pengajian hari ini disengkuhi oleh seluruh keluarga besar, wali santri, masyarakat Kaliwangi untuk mengadakan pengajian ini. Alhamdulillah. Kabar buruknya untuk infak jariah membangun Masjid Sabilus Sa'adah, duit jariahnya masih di dompet bapak ibu masing-masing. Oh, harus ditariki jariahan. Dan saya sangat bu, nek ditariki infak sodakoh, kinten-kinten ikhlas maupun boten. Saya itu temenanan. Nek ikhlas monggo ibu-ibu sami proposak dompet. Sing orang gawa tiket utang disit karo segala. Besok nek ketemu bisa utangi. Monggo bapak-bapak silakan pengingking sami ngrogosak kathok. Mulai sarungan berarti ra kathok. Ya men masa bersarungan dari kathok. Ya wis rogo-rogo monggo boten ngoten. Sing terpenting sesuai kemampuan nggih Bu nggih. Saikhlase nggih Bu nggih. Sekemampuan yang jenengan sing dadi banyak endoke segede endok banyak. Sing dadi bebek endoke segede endok bebek. Sing dadi ayam endoke segede endok ayam. Sing dadi manuk dara silakan endoke segede endok manuk dara. Sing dadi manuk emprit orang usah memasakkan endoke segede endok banyak. Ya melas nanti dobolen. Sing merasa mampu dadi banyak ya jangan endoke segede endok manuk emprit. Gimana dengan golongannya? Maka sesuai dengan kemampuan nggih Bu nggih. Tapi kok suwun jenengan boleh ngerogoh duit karo dongan. Ya Allah, dinten iki kula maringi sedekahan
Mudah-mudahan sedekah niki kangge nolak bala narik rezeki. Rezeki kang boten manfaat boten barokah. Dadosaken anak kula saleh-salehah, wargi kang ahlul ibadah, wargi kang ahlul jannah. Sedekah niki dadosaken ibadah istiqomah, wargi kang wonten warna sakinah, dijauhkan dari segala wabah dan musibah. Sebelum 20.000 kanan dan pantes, dongane mandang bawah. Ya wis kira-kira jenengan arep dadi banyak apa dadi emprit? Dadi emprit apa dadi banyak? Dadi banyak? Oke lah kalau begitu. Banyak niku endok sing ukurannya paling gede. Dadi nominal duit sing paling gede 100. Banyak 100, bebek 50, ayam 40, manuk darah 30, berarti sing emprit pira? 2000. Lihat temen kocek ke tapi monggo saking kelas panjenengan kalau paling boten remen nek sedekah tamu undangan sampai ditodong. Kadang-kadang wonten panitia lagi kali-kali ya jajal ke lurah harpa wae pira jajal. Jangan seperti itu. Karena terkadang ada sedekah terniking. Mangkat ini kurang gak apa-apa karena rasa pun sedekah ini. Ternyata ditarikin dadak. Lamun si lamun sing lagi dicari tinggalan duit agar orang. Berarti kan misi-misinan. Ini betul. Mempermalukan di depan banyak orang ini kurang paling buat terbaik. Saiki masih panjenengan dimulai saking kawula, monggo kangge ngawiti renovasi mushola kita, sabilu sa'adah terus masjid. Monggo sareng-sareng memberikan sedekah kita sinambi maca sholawat dimulai saking kawula jermake muter saking masih panjenengan. Shallu ala Nabi Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Ya Rasulullah, ya Nabi, ya Nabi, laka syafa'ah, bahada maqlati ya Nabi, ya Rasulullah, ya Nabi, laka syafa'ah, bahada maqlati
Total infaknya tetap berjalan, sorbannya tetap keliling. Saya wakili segenap panitia mengucapkan sing maringi matur nuwun sanget, sing boten maringi kebangetan banget, sing etok-etok turu tak makna lemu kaya saktiku. Makasih. Mudah-mudahan sedekah panjenengan kangge nolak dalan hari rezeki muga manfaat muga barokah Allahumma. In ahsantum li anfusikum. Tenang saja Bu. Wong nganggur apik mesti bakal panen sing apik. Bu. Jenengan aja depresi beginilah. Wong nang dua kali wangi kok sedekah nang kali wangi. Oh ya, sing apa-apa, ada wong kali wangi tok. Itu salah paham. Boten nonton sangkut paut deh, karena janjine Allah in ahsantum li anfusikum. Wong nganggur apik mesti bakal panen sing apik. Wonten Kyai Purwojati nandur pari panen kecipir. Di anak tenan iki ngono. Nandur pari panen kecipir kok bisa nggih, karena sedurunge nandur pari anus nandur kecipir. Mulane ana wong Purwojati nembe cet nandur kecipir bisa panen gedang, karena sedurunge nandur kecipir wis nandur gedang. Akhire wayahe panen terus. Nasabul sa'adah sodako, nang muslimatan sodako, nang fatayatan sodako, mangkat ngaji hari masjid sodako. Nang di papan senang sodako, orang ketemu awak bakal ketemu anak. Jenenge wong nandur apik, awake dhewe bisa panen, sok keturunane pun bisa nyicipi tanduran wong tuane. Maka wong nandur apik mesti bakal panen sing apik, orang mungkin orang. Sing nandur elek ya jangan harap-harap bisa panen apik. Mesti lagi nandur apik bisa prandene. Mau nandur elek kepingin panen apik, mata seprandene mboten. Seprandene niku sing lagi nandur apik be kadang-kadang hasilnya urung mesti apik. Masa ana wong nandur elek kepingin panen apik, ya pada pengen harapkan kambing mengeong. Kan sing kudune kambing moline mengembe, kucing moline mengeong. Kan kudune begitu. Sing kudune nandur apik panene apik, nandur elek panene elek. Lah kok wong nandur elek kepingin panen apik, kan semestine kepada mengharapkan kambing mengeong. Ya ora kudune ora nggone. Makan jenengan sing rawuh mriki kata sedekah tenang saja. Wayahe panen terus mereka senang jariah Allahumma amin. Bu, wong senang sedekah, anak pengajian, anak bangun masjid malah seneng. Kayak contoh dinten iki. Hari ini pengajian teng Sabil Sa'adah. Wonten mau niki sing titik tasyukuran. Yaiku walimatul aqiqah atas putranipun, atas ibu aja Saiyah utawi ibu aja Siti Aminah binti Haji Hashim kalian ibu Suminah binti Madrakis. Kullu hulamin murtahanun bi aqiqatihi tutawa'ahu yawma sabihi wa yuhlaqu wa yusamma. Ternyata bayi ingkang lahir niku tesih kesak lebeti kaden. Mulane kon ditebus dengan cara disembelikan hewan kurban, dipun potong rambutnya, dipun tari asmon ingkang sae. Ana sing ngucap wis tuwa koplak nang dikekak. Anak bener masyarakat ngomongnya udah sia-sia wis tuwa nang dikekak. Oh, ora paham jare ora ngaji. Begini Bu, wonten dalil sing lurus, wonten sing fleksibel. Dalil sing kenceng banget bahwa memang yang namanya akikah niku adalah tanggung jawab sunnah yang sangat dianjurkan untuk orang tua atas anaknya. Niku terkait dengan waktu nek kalimatul akikah niku. Niku batasan usia kawit lahir umur 7 dinten.
Hari ke-14-nya dereng mampu, silakan tenggene dino keselikur. Dino keselikur dereng mampu, maka batasannya sampai usia balik utawi akil balik. Tapi ternyata nek balik sing kenceng memang harus di waktu-waktu niku. Nek sewise usia balik jarene udah kekah malih, tapi diniati namanya sodakoan gitu. Eko dalil sing kenceng. Dalil sing fleksibel bahwa yang namanya akikoh kok nanti putrane wis usia dewasa gede bujang perawan, wong tuane dereng mampu mengakikoh, tapi kok si anak saged kerja nyambut gawe njur tuku wedhus dhewek mengakikoh dhewek niku hukumnya sah, boleh-boleh saja. Ngaten niku. Soalnya kok Kanjeng Nabi pun mengakikoh dirinya sendiri. Mulane sakumpamane kok tiang sepuh boten saged lan boten mampu mengakikoh putrane nanti bujang perawan, maka tidak apa-apa. Memang sudah gugur kewajiban orang tua memberikan yang namanya akikoh kali putrane. Maka kok anak wis mampu boleh beli kambing sendiri, mengakikoh dirinya sendiri, niku sah-sah saja. Kadang masyarakat rame kurban, keka hurung kurban, anak manis disangkut pautnya kayak gue. Niku betul-betul sangkut pautnya sama sekali. Niku semua adalah sunnah yang berkaitan dengan waktu. Nek kurban, niku sunnah yang dianjurkan untuk semua menungso, baik tua baik nom, setiap tahun 1 kali. Ada kanana Pak Haji ditareni, Pak Haji tahun kie gada besar ada kurban apa ora? Wong ini belum kurban maning. Yang namanya kurban itu sunnah untuk setiap manusia, dianjurkan setahun sekali. Orang makaitane barang kalau jenenge akikoh, kecuali begini, enjang arep kurban, tapi ternyata arep kekah dhisik. Kira-kira sing diutamakan yang mana? Ya kekah ruminin, kurbane bisa tahun aja. Niku ngaten. Pamilo nikilah pentingnya ngaji, boten sampai salah paham. Pada wis tua tetap yang semangat ngaos apa mali putra putri kita ngaji kata kita madrasah pondok pesantren dalam rangka ben pirsa dasar pondasi urip kenalan dina niki. Sallallahu alaihi wasallam. Yang bikin ngajinya sampai jam 12 malam kan ya? Berarti ngajinya dong jam setengah gitu ya? Mudah-mudahan sampai pun acara tidak ada halangan satu apa rumah. Anu Pak Banser ngaji ngajar sampai dong jam setengah kerso Pak. Kerso, jadi ibunya kuat. Rong jam setengah naos kuat. Bapaknya sanggup. Masya Allah bapaknya sanggup, ibunya kuat mau rame-rame. Naksi-naksi dewek-dewek. Kembali lagi. Nah niki, kau lagi bahasa sadran apa ibu? Kasih bahasa sadran. Sadran ruwah Syakban. Nah, kali telung dina mali. Gadah amaliyah wingi kula ngaji kali kiai kula ngupas setitik tenggene awal Ramadan ngenjang malam 1 Ramadan niki ngendikane Syekh Abdul Qadir Jailani. Boniku ngenjang dina malam Jumat berarti kapan nggih Pandora? Malam Jumat apa nggih? Malam Sabtu nih. Nah, niki dereng pirsa amargi pemerintah dereng menetapkan kita nganggo mawon. Pokoke nek sampun ditetapkan malam 1 Ramadan, pangandikane Syekh Abdul Qadir Al Jailani niki memang bukan hadis. Jadi hanya pangandikan. Tapi yang ngomong siapa dulu? Yang ngendika Syekh Abdul Qadir Al Jailani bahwa ngenjang nek malam 1 Ramadan, baik niku bar maghrib atau bar tarawih atau kok wong arep salat witir atau arep makan sare, moko jenengan malam 1 Ramadan dianjurkan membaca surat Al-Fat. Kan Al-Qur'an itu biasanya tulisannya mau Al-Fat, tapi kiai kula nyebutnya Al-Fatih. Yen niku sing surate inna fatahna laka fathan mubina sakuruse 9 ayat.
niku diwaca sepisan malam 1 Ramadan. Ngendikane Syekh Abdul Qadir Jailani, sapa wonge malam 1 Ramadan mau surat Al-Fat 1 kali, maka fadilahnya akan dijamin rezekinya dalam 1 tahun ke depan. Yang kedua, dijamin umur ingkang barokah 1 tahun ke depan. Dan yang ketiga, ngendikan Syekh Abdul Qadir Jailani malam 1 Ramadan kersa maca surat Al-Fatih, amangga dipastikan menangi Lailatul Qadar. Amin Allahumma. Mulane wis disiapaken fisiknya, siapaken mentalnya, disiapaken musolane, karpete ku boy kabeh. Mukena wis bersih pun rapi, masjid musolane disiapaken, kita mancing ana ing masjid kudu nganggo ilmu, kudu nganggo adab. Soale napa? Jangankan mlebet kene masjid, Bu, ngebuka kus dana adab, ngaku dana ilmune, ngomong dana ilmune, masa kita mlebet masjid ora nganggo ilmu? Contoh maaf, wong laku bisane ketinggal indah karena astone boleh lindian gelem gentenan. Tangan kanan maju ke depan, yang kiri ngalih mundur ke belakang. Sekondar yang kiri maju ke depan, yang kanan ngalih mundur ke belakang. Mulanya ketinggal indah sebab gelem gentenan. Tapi cok dimangke kondur ngaos astone ora gelem nasi ngalah maju bareng. Ayo parkir burak bebas. Mlaku ben ilmune. Wong ngomong ana ilmune, mangkana yu'minu billahi wal yawmil akhir fayaqul khairan aw yasmut. Sing iman kali Gusti Allah, iman karo dina akhir, maka belajar ngendikan sing sae. Dari saged ngendikan sing sae lebih becik menang. Hari ini kita pakai masker, secara harfiah kita jaga kesehatan, tapi secara filosofi pakai masker artinya ngomong kudu nganggo filter. Mikir, bisik nembe ngomong, aja bar ngomong nembe mikir, takon ya upah. Mati-mati kagak itu kan bocor mata-mata nih, takon ya lagi, orang bocor mata-mata. Sampai si mandul apa bocornya si Mauri? Ya Allah, mati-mati anaknya kagak nanti 30 tahun urung bocor, nih takon kok ya lagi, bawan tua. Dewek yang krungu dirani krungu apa? Musik nom ya, kupingku kita jab banget anggere ngomong ya. Krungu nyong dewek pengajian ngarani kiai ini anu kawan tua kira biana. Yakin mau kali wangi pak ya. Mau kali wangi ya. Nyong likur tahun bisa nih urung bojo, bukannya orang payu sore hello. Sing antri pirang-pirang kali milih, mau kan urung bandreng banget. Agar pancen wis bandreng, sekali ini nyong beli bojo. Bisa pindah, kalau nggak lulus S1. Yang kedua, keping lanjutakan S2-nya. Yang ketiga, dasi santri, dasi keping golek ilmu. Walaupun akeh sing lama kerjana bae kan yo. Lah ora usah pada apa meneh paturan mikir-mikir kok dadi bocah ora yo ora. Ulama kerjana bae. Sale nambah dereng ketingin alias dereng bandreng. Dengan si derekan dhisik sale bocah di waktu dekat ini, tak pikir-pikir kayaknya belum. Soalnya nopo dina-dina yang pengajian sedina pinter dulu terus Bu. Memakai ini pagi kok temu sopo. Harusnya hari ini kalau itu jadwal teng Jambi. Oh Pak, yang disampaikan kita. Tapi teng Jambi karena ini caket orang mambon, rame malih jalan corona malih, akhirnya digagalaken izinnya dicabut. Akhirnya ini dalam waktu setengah bulan sakit mepet jadwal lagi, harusnya karena memang wonten Jambi. Kami lo sedina lo pinter lo, dan wis bocor ditinggali terus kan malah jadi wanita durhaka. Iya kan? Dalam
Sidat. Kali busuk ini jadi barang. Oh. Tapi ki jenengan tuh jangan ngetuk nang. Jangan dituk nang karo wong kene barang. Ibu kabeh rasane Gusti Allah, jenengan ora usah merebut peran Tuhan. Wis bahasane wis omongan ngono kepingin lho dipuk-puk nang barangan dhewe dumen jenengan Pak dumen jaluk dilirik nang ngono. Biasa bujang modelnya kayak modus Bukan kula buatan masalah kula tersinggungan buatan tenang saja kula bisa senang guyonan. Mau senang guyonan diledek aja jengkel ya Mas ya. Wah jengkel ora yang mandangin apa itu. Ora kali temen ora sallallahu Nabi Muhammad. Kita kenapa ya kok jadi bahas kayak gimana? Oh iya, mulanya jadi kutak. Rawan tunggok maka kundangan kabut dirasani kondangan wedang teh rasanya orang idul kayak yuyuh jaran ngerti rasanya yuyuh jaran semak jatah masukin yang lewat besar kali gede-gede aja bang gawe sakit sama pelebel kini aku ngelele di telak apa demi satan mah dan gede sekitik gue ngerasanya kayak gue dirasa kayak ciri-ciri aja bang Suki pelit, sampai sekutil-kutil, dikutilin sampai di sate. Kejatanya mantenan semua tunai suananya Allah ini dirasa di ya Allah. Ini pengantin aduh ini apa? Bocah tunai lagi di gandong nanya-nanya. Dalam pengantin nanya ganteng semua tunai lagi dirasa di pengantin nanya picek. Jadi ngomong orang nganggo ilmu orang gadat takon lakukan mulutmu adalah harimaumu keselamatanmu berada di ini siapa? Lambe durung bisa ngomong sing apik lawi bacik menang cara kene apa? Menang endel cara nggopo cilacap silent please. Cilacap durung bisa ngomong sing apik lawi bacik menang lu jeneng wong nganggo ilmu ngomong nang ilmune ngibadah ya kudu nganggo ilmu ibadah nganggo ilmu ibadahnya bubrah contoh wong sholat sedekah ora rasamu sedekah orang mau ngasal sedekah terkadang kita kan pirsane sedekah kan sewu mung kados niki pun sewu niki tenggene ning hajul qawim ternyata wong sedekah sholat sing leres niku adalah tangan kanan iki jempol jari telunjuk jari tengah niki melingkar tenggene pergelangan tangan sebelah kiri nih sing leres begitu tenggene kitab Minhajul Qawim. Kenapa kok antuke sedekah begini jenengan ngulungi mau kepleset golenya kan mungkin kayak Bu tapi nyepongnya begini jadi artinya tandanya kuatnya iman takwane kula panjenengan kali Gusti Allah lajeng tumpukan tangan ini buatan didekek temeriki tapi ditaruh tanggene dada sebelah kiri dengan ngandang karena hati kita tidak berada di sini tapi wonten ing perut sebelah kiri niki hati nggone temeriki lane tumpukan yang sedang kepetangan didekek wonten ing perut sebelah kiri artinya kencenge iman takwa kita ngakoni sholat dalam rangka menceni hati bersih hati kadang wonten wong sholat betulanan kula niki musafir dinten-dinten mangkat sholat tenggene masjid perjalanan kula pernah weruh ana wong takbiratul ihram dume saking mantepnya gone takbiratul ihram wajah nganti madhep dhuwur Allah